Anak putuku aja padha turu sore priyatina meleka merga ana malaikat ngubengi jagat. Oh ngono pelinge simbah-simbah mbiyen lewat tembang iki. Lanjut Mbak Ida. Nyangking pokor kencanane malaikat nggone ngubengi jagat mau nggawa wadah bokor sing terbuat dari emas sing mencorong. Iya, isine bokor kala napa Mbak Ida? Isine donga tetulak, donga keslametan. Wah ditembangi Mbak Ida cengkok apik banget. Aku nyengkok ngono-ngono kleru terus dadi ora dadi isine terus isin banget tau terus. Isine donga tetulak, donga keslametan kalih napa mawon isine bokor. Sandang klawan pangan sandang pangan ki simbole rejeki. Dadi malaikat ngubungi jagat iki nggo donga keslametan karo rejeki. Nah, lanjut. Ya bagiane sinten? wong melek sabar narima sing wenang nampa wujude isi bokor kencana donga keslametan karo rejeki. Wong sing melek linambaran rasa sabar lan rima nduk ngono. Tidak sekedar begadang, tidak sekedar melek ning linambaran rasa sabar lan rima.